subscribe ya. Wing, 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 wing. Bin Naufal itu penginjil, wakana tanah sorofil jahiliyah. Dia itu orang Nasrani yang pengagum kitab suci. Itu bareng ada gosip Muhammad itu ngalami seperti itu. Khadijah itu nyuruh namanya Maisarah. Maisarah itu di Arab jeneng lanang. Jadi Maisarah, kamu ikut Muhammad. Dia sekarang mau ke Syam. Catat semua apa yang dialami Muhammad. Bareng di Maisarah bersaksi betul bahwa di perjalanan tudhilluhul ghamamah tuti'uhus sahar. Pokoknya aku melakukan Muhammad aku penak tudhilluhul ghamamah moron tindi diupi menduk tuti'uhus sahar. Diceritakan sampai masa. Akhirnya Khadijah itu yakin pasti Muhammad itu yang nanti calon nabi. Mergo wong-wong sing ngaji Taurat dalam bahasa Taurat, bahasa Syriani lah, bahasa Ibrani, bahasane tiyang Palestina, tiyang mriku. Niku tulisane ku mem nun ha mem alif. Wong Israeliani nak maca munahhama. Munahhama maknane wong sing terpuji. Salin Injil pasti ku mayoritas wis tiyang Romawi, Romawi, mboten Romawi Italia. Romawi Persia, nggih Romawi Persia. Nak maca iku Heraklitus, wis nganggo S, Heraklitus. Lah niku pokoknya maknane iku orang yang terpuji. Terus disalin jenenge Muhammad. Mulane Kanjeng Nabi jenenge wasamihi idza wadatihi Muhammad. Ibuke ora roh kenapa dinamakan Muhammad. Pokoknya ibuke iku untuk wangsit, pokoknya anakmu jenakno Muhammad. Jika Warakah tahu betul kok maknane iku Muhammad ambek munahhama iku padha, ambek bahasa Syriani ya padha, tekan wis dibelokno ning bahasa Romawi ya ijek padha. Dia tidak pernah zina, tidak pernah selingkuh, tidak pernah punya masa lalu yang buruk. Wis paling caiki. Ya problemnya itu bareng Khadijah wis yakin Warakah nabi jebule ra nabi-nabi. Alhasil akhirnya nikah, Nabi Muhammad umur selawe, Khadijah umur 40. Gak nabi-nabi. Wala-wali setelah 15 tahun terus Nabi Muhammad mulai yatahabbabu ilaihil khala, seneng nyepi. Terus yatahannasu fi ghori Hira itu. Sering nyepi teng Gua Hira macam-macam terus. Setelah itu takut. Niki rungokno. Jadi bedakno nabi palsu mbek ora iku gampang. Dadi nabi ku asli wedi tenan ya ora paham tenan. Nabi Muhammad ku melayu, kok Gua Hira melayu ketakutan. Karena dia ngira yang dialami itu malakul maut, kematian. Saking takutnya pusat, pasti pucet. Terus ngendikan yang Khadijah dathiruni zammiluni. Wah takutan. Aku itu meh mati, mergo aku ketemu ngene-ngene, jek aku kemul. Takut. Tapi apa kata Khadijah? Ini sesuatu yang saya tunggu-tunggu. Loh andai kan Khadijah tidak baca kitab-kitab sebelumnya, tentu roh seperti itu malah tukokno tolak angin, bapak malah repot kok. Paham ya? Lho mboten iki logikane. Khadijah malah seneng. Mergo wis mangkel dek 15 tahun tante ini ora ono perkembangan. Lah ya kan iso kan umur selawe, Nabi kan dadine Nabi umur 40 kan berarti 15 tahun kok biasa-biasa wae. Dintenteni kok ora dadi. Nah, Khadijah itu tenang, malah seneng. Ini yang saya tunggu-tunggu. Paginya langsung dikonfirmasi, digandeng, dijak ning Warakah bin Naufal. Itu semua cerita seperti itu. Semua ulama punya sanad seperti itu. Dijak ning Warakah bin Naufal, komentari Warakah malah lucu men, lebih spesifik. Ya ibna akhi, nak undang ya ibna akhi, hadan namus alladzi ja'a bi Musa. Nak darani nomos Jibril, namus nak wong Arab darani namus. Itu namus yang datang ke Musa. Kulo jek apal ta ke Warakah sing diriwayatno Imam Bukhari. Ya letani fi hajat an khina akhrajaka qaumuk. Wis ngene ae ndonga muga pas kowe diusir kok aku jek urip. Oh Kanjeng Nabi mulai kaget. Awamu khrijiyahum. Apa betul mereka ngusir saya? Karena zaman itu Nabi diperlakukan secara terhormat. Beliau dari suku terbaik, dari nasab terbaik, tidak pernah punya kasus kriminal. Aneh kalau beliau diasumsikan suatu saat diusir. Jawab Warakah, enggak ya menakhi. Orang kayak kamu pasti nanti ngalami diusir. Itu diceritakan Warakah pertama jadi nabi 1 hari jadi nabi. Padahal pengusirannya 13 tahun kemudian karena nabi di Mekah 13 tahun ba'dal bi'sa berarti sekitar umur 53 baru nabi ngalami pengusiran. Itu dikatakan Warakah zaman nabi jadi nabi baru 1.
Ini disebut amlam yunabba bima fi sufi Musa wa Ibrahim alladzi wafa. Semua itu melibatkan suhuf. Inna hadzal fi sufil ula sufi Ibrahim. Jadi semuanya itu melibatkan lempiran kitab suci. Artinya sekarang kalau Rasulullah mengatakan bahwa dia itu nabi akhir zaman, Taurat Injil juga mengatakan nabi akhir zaman. Ya wis ora bakal ora nabi, wis ora usah rasional. Itu tadi resiko kamu muja nabi dengan hanya rasional. Nanti kalau ada orang-orang mirip-mirip seperti dia dengan heroik dengan macam-macam, jangan-jangan buat nabi pisan. Itu bahaya. Makanya ulama itu punya kepentingan cerita kitab-kitab Taurat Injil karena nabi ini butuh legalisasi dari kitab-kitab sebelumnya. Musaddiqal lima baina yadayhi minat Taurat wal Injil. Harus ada padanan, itu referensi itu ada di Taurat, ada di. Tapi Nabi Muhammad itu baik serius lagi, iso lucu. Lo apal tak teng Bukhari, Nabi nanti ngedikan sahabat ya lugu-lugu, juga Mustafa. Mana juta tahajud sering kok malah untuk wangsit ya, malah repot. Sing tahajud rugen ae ra ngarep wangsit. Mergo rapati khusuk. Kulo nu nek tahajud tuh juarang langsung wudu. Biasane kulo ngopi riye. Ngopi ngono. Wis seneng pangeran terus sinau ben. Sinau kitab-kitab wali. Kulo nu diijazahi bapak, hak enak muji pangeran nu anut wali. Kadang mujimu ku salah. Wali ini anut gurune sampai kaji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok enak mikir dhewe kok nak salah malah repot. Lah nek enak mikir anut aku enak malah pangeran. Pikiran dhewe kadang salah. Mergo ya akeh wong salah iku, utama wong abid-abid sing bodho. Masyhur cerita ning hikam. Ana ulama, abid lho ora ulama, tukang ibadah. Bengi ibadah nak rino poso, iku mangkele pol nek nasi. Kok dekne iku nggo mangan sehari-hari kudu kerja manol ning pasar. Dal dekne wong zuhud wis yakin mantep ora kepengin sugih. Terus matur ngene kan, ya Allah Gusti, wong kula nu jenengan pirsa nek kula mboten kepengin sugih, kula kerja mok nggo mangan demi sesuap nasi. Cek inane kula dadi manol teng pasar. Manol itu tukang angkut barang. Hamal cara wong Arab darane, tukang nopo angkut. Mbok jenengan paringi rezeki sing kula tanpa kerja. Wong kula nu jenengan pirsa piyambak kula nu penggaweane ibadah mek jenengan, kula mangan nu nggo syarat tok. Mesti ora kepen di Alphard, ora kepen di Innovas, pokoke ora. Dadi kecewa dek nek nggo mangan tok kok mburo. Alhasil gang beberapa hari dia ini dituduh nyolong, sebab cerita dituduh nyolong terus dipenjara. Penjara ngerisau untuk orang Suman, sore untuk orang Suman. Terus protes dia. Gusti kenapa jadi LP? Harus dipenjara. Terus dari pangeran teng hatif suara tak. Oke, aduh kok kepengen rezeki tambah kerja ya iki. Waduh. Dia kan dongo, mau terima sesuap nasi ya kok kerja. Kepengen untuk rezeki tambah, ya dituduh nyolong neng penjara. Akhirnya kantor rezeki tambah kerja. Kowe ra iso protes pangeran. Maksudnya ndak begini. Iso. Pokoke kadung ngono. Nah, lane donga nak kliru repot. Lane Sayyidah Aisyah ku pinter, masyhur dongane Aisyah. Allahumma inni as'aluka bima sa'alaka bi abduka wa rasuluka Muhammad. Wa asta'idu bika masta'adha minhu habibuka wa rasuluka. Gusti pokoke kula nu njaluk napa sing dijaluk kekasih jenengan Muhammad. Nggih kula istiadah napa sing nate diistiadahi Nabi Muhammad pun ngoten mawon. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis ben malaikate apa nyalahno piye wong dene. Mulane nek cara fikih wong nyolati mayit nek ora roh jenenge kan usolli ala man shalla alaihi imam. Kok Allahu akbar kula nyolati kok anut ngarepe. Lah repote nek imame ya salah. Padahal gurine kok anut. Daerah kula nggih wonten kiai agar nyolati dadi imam sitakok. Iki mayite lanang ta wedok? Lanang iki. Sale nak muni wedok ya terus geser ning tengah ya. Mriki nak nyolati mayit posisine ning ndi? Mustofa ku aneh posisine. Gak anak lanang posisine ning ndi? Pinggir sirah. Teng kidul. Nak ning daerah ndi ning ndi? Lor ya. Gak usume ning daerah ndi lor gitu. Sirah itu. Mboten posisi sirahe. Ler ya. Mustofa. Gitu loh. Dari ketemu dhewe. Kalau nanti gak ada gambar Mustafa ini bagus posisi. Ya sebenarnya Mustafa mati lor sik terus soft gede. Bar lor biasanya kan ngimami piro, nak tokoh piro. Gelombangi ngimami. Kada ya. Ya kok sebenarnya bar lor terus gitu loh. Wah angel temen. Nak teng daerah kula sepakat lor. Terus nak mayite kula lanang imame rondo tok mangkep ya. Mriki lho. Bunda nggih. Nak mayite wedok tengah ya. Bokong jare babu.
Sokai tengah. Ya serar. Tadi kalau nu sering kan ngimami, kalau nu jarang mimpin, kalau nu jarang no, ya jarang tampil tapi nak mau mati, biar kadang wasiat kan ngimami kulo. Sampai ditoto biar ini sebab kulo niku itu tengah nan, kalau untuk lanang yo, no bojo. Jadi kalau ceritani, terus sampean kudu ngerti, terus mulane ketika wong Romawi niku, napa? Wong Romawi mbek wong Persia. Riyen kekuatan politik napa hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim. Pun kula balik malih teng cerita Muhammad. Kanjeng Nabi nate guyon ngeten. Ala ta'jabuna kaifa yasrifu Allahu an li syatma Quraisyin wa la'nahu. Kula balen malih. Ala ta'jabuna kaifa yasrifu Allahu an li syatma Quraisyin wa la'nahu. Ini teng riwayat Bukhari. Hei sahabatku, kowe ora tau gawe ambek aku. Cek pinter ya pangeran gawe jenengku ke Muhammad. Karena itu tadi nama ini penting sekali, kata kunci bahwa dia nabi itu karena namanya Muhammad, karena sama dengan terjemahan tadi Munahama sama Farkolitus tadi, Firaklitus. Ternyata nanti itu jadi guyonane nabi mbek sahabat. Aku senjenengane Muhammad ku Allah. Delok le bingungnya Abu Jahal mbek Abu Lahab. Nak pengennya aku. Kau wong Arab ora maknane Muhammad manusia yang terpuji. Jadi misalnya Abu Jahal muni jancuk kowe ya orang terpuji kan angel kan. Jadi Abu Bakar yo Abu Lahab yo bingung tenan. Kakekane Muhammad berarti kan kakekane wong terpuji. Jadi bingung. Jadi Nabi umulane guya-guyu agar pisau ya Abu Lahab Abu Jahal itu sahabat-sahabat kandhane delok le wong misoi aku ora. Mulane kula Mustafa jeneng Mustafa keberatan. Mergo maknane wong pilihan. Padahal aku apa nih, blok bocah. Tapi untungnya wong Jawa kan gak paham maknane tadi. Lah mulane Abu Jahal Abu Lahab muangkel tenan. Tekan jenenge lu kok Muhammad, maksudnya tekan jenenge kok. Lah ngene nak misoi kan angel kan? Jadi angger misoi diguyu ambek bojone Abu Jahal, bojone sering ngenyek dene. Mergo nak cerita, wah mau ketemu Muhammad tak pisoi. Ketemu Muhammad peta idai sere, tapi kan terus diterjemah aku ketemu wong terpuji. Bingung, pokoknya nak cerita yo bingung. Kemudian Nabi ngendikan ala ta'jabuna kaifa yasrifu Allahu anni satma Quraisyin wa la'nahu. Delok le pangeran pinter. Supaya membelokkan saya dari dipisau musyrik. Sing ra seneng aku ngundang tetep Muhammad. Mergo nek Muhammad lamane enggak Nabi, jenenge Muhammad. Bisa bayangno Abu Jahal muangkel. Muhammad tal. Kan iki nak diterjemah. Ya orang terpuji sini kan. Lah iku nak santri Abu Jahal goblok pisan. Wo, kiai iku ngakoni Muhammad hebat. Repot. Lah ya misalnya penggemar Abu Jahal krungu Abu Jahal muni Muhammad jadi penggemar, oh baguslah sekarang imam kita sudah ngakui kalau Muhammad orang apa? Bingung. Amlane nggone perang Badar, Abu Jahal nak ngundang Yabna Abi Kabsyah. Mergo Nabi Muhammad iku murdo disusui. Disusui Halimah Asadiyah. Iku duwe wong lanang jenenge Abi Kabsyah. Lane mau Abu Jahal nak ngundang terus Yabna Abi Kabsyah. Hei anake Kabsyah, perkarane kebingungan. Nak nyelok nama Muhammad. Sampeyan ngerti, jadi ngaji be ulama kan. Mulane ning Quran diulang-ulang amlam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladzi inna hadza la fi suhufil ula suhufi Ibrahim. Jadi agama iku ora lepas saka teks kitab-kitab samawi mulai zaman Nabi Sis, Nabi Idris sampai Nabi Musa, Nabi macam-macam. Termasuk kitab-kitab sing ora kitab papat. Aman roya mau papat, Zabur, Taurat, Injil, Quran. Jadi di luar itu ada suhuf. Suhuf itu lempiran-lempiran sing dadi panduane Allah Subhanahu wa taala ning para napa. Nah, yaitu Wahab bin Munabbih balik teng niku. Itu orang paling banyak baca sohaif kitab samawi. Yaitu di antaranya ada cerita seperti itu. Mulane kira usah kepikiran nak nyebut Muhammad itu berarti nyebut makhluk di depan Allah, tapi kayak nyebut babuhul a'zam. Presiden Muhammad ngendikane gini, komentarnya masuk akal terus mendingin. Lagi pula orang nyebut Muhammad lalu spontan ingat kemakhlukannya atau kebasariahannya.
Itu mirip cara pandang orang kafir. Setiap orang kafir tidak iman sama Muhammad atau sama Rasul, mesti alasannya in hadza illa basyarum, bahwa ini manusia persis seperti kamu. Paham ya? Setiap orang kafir ngingkari Nabi mesti komentarnya dia itu tidak lain kecuali manusia seperti kita. Ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun. Paham ya? Jadi nggak ada orang kafir yang diceritakan Quran kecuali ketika nyebut Muhammad atau Nabi Hud, Nabi Soleh, kecuali spontan yang diingat adalah dia manusia seperti kita. Lalu kita bedanya apa kalau nyebut Muhammad kemudian yang teringat adalah kemakhlukannya bukan sebagai babul asal. Paham sih kalau maksud? Makanya ini oke lah, pokoknya meskipun kita tidak semua bentuk doa itu tawasul, tapi yang tawasul jangan dihukumi musyrik. Khusus Nabi Muhammad, kecuali yang lain-lain mungkin ada masalah sedikit. Ya masalahnya tadi misalnya kita tawasul Mbak Mustafa, Mbak Abba Ali, Jibril ini gebuki mungkar nakir, kita kan tidak tahu. Mbak puja-puja, Mbak tawasuli, Jibril ini dia masalah internal. Lo kan mungkin, meskipun suudzon tidak boleh, tapi kan mungkin. Tapi Nabi Muhammad kan tidak mungkin. Makanya ada bedanya khilaf antara Nabi Muhammad dan ulama. Cuma itu tadi cara kula wong mara kuburan ulama ora mungkin sirik. Kadang yo ngenyek wae cek ndongakno. Ayo kowe sowan gurumu wis mati ndonga mak. Mesti kan ya kan wa maghfir lahu wa afihi wa afu anhu malah dongane ngeper ingkana muhsinan Gusti. Itu kan ngenyek guru tuh. Gusti kalau baik ya fazid faisan. Terus kemungkinan kedua wa ingkana musian. Lha nek diterjemah nang ngene. Gusti ini begini, Gusti ini guru saya. Kemungkinan pertama dia baik. Kalau baik lipat gandakan kebaikannya. Kemungkinan kedua dia itu buruk. Kan wa ingkana musian berarti kan ya maka ampuni. Berarti orang ngenyek kan. Kowe kan gak mantep guru mesti aman wong ping pindho dongam kan. Lah ya cara diterjemah bahasa jurnalistik ini Gusti ini guru saya. Ada dua kemungkinan. Satu ingkana muhsinan ya fazid fi isani. Dan yang kedua wa ingkana musian fatajawaz anhu. Nah misalnya gurumu tersinggung, cangkemmu mus. Namanya apik wae ora usah. Lah namanya apik wae ora usah muni wa ingkana apa? Musian. Ingkana kan ande kan ngeper kan berarti ngono kan. Jikalau dia baik ya kebaikannya engkau terima ya Allah. Tapi jikalau dia buruk, ya cara gurumu wali jikalau biam aku sekaruan apik. Layarnya bagaimana mungkin seperti itu darani jaluk kuburan wong ngenyek ngono maksudnya wong ngenyek ngono ono ngenyek. Mulane jari Said Zabidi sing nyari Ihya kula setuju. Saya belum pernah dapat takbir seperti yang dikatakan Said Zabidi. Sarah Ihya itu baru orang kemarin 1300. Jadi Ihya itu dikarang Imam Ghazali itu tahun 600. Niku enggak ada yang berani nyarai sampai 600 tahun kemudian. Padahal semua ulama itu peregang napa? Ihya. Said Zabidi yang masih turunannya Rasulullah, dia min itrati Rasulullah itu ngendikan begini. Justru bahasa sholawat itu bahasa terbaik yang dipunyai hadil ummah. Saya ulang lagi. Justru bahasa sholawat itu bahasa terbaik yang dipunyai hadil ummah. Umat ini. Yaitu Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau sing nganggo Muhammad atau nganggo Sayyidina terserah lah, aja debat meneh. Lah ya sing muni Sayyidina terus yo repot. Repote kowe nek maca syahadat yo jangkar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah nek kowe muni Sayyidina le ben sopan. Lah kabeh wong iku nek syahadat yo muni Muhammadur Rasulullah. Engko nek ana wong mati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sayyiduna. Kowe ora usah fanatik nemen-nemen. Kene muni Sayyidina yo biasa ora yo biasa. Kalimat syahadat ono sing nganggo Sayyidina. La ilaha illallah. Masjid-masjid, masih masjid wong anu tulisane Muhammadur Rasulullah ta Sayyidina Muhammadur Rasulullah. Mulai orang dibantah tiang-tiang, enggak usah Sayyiduna Pak, kita enggak usah Sayyiduna juga sering. Masjid-masjid itu ya ora usah Sayyiduna, pakai yo. Sering, wis biasa ngono kok geger. Mereka ada dua anak muda yang sama-sama fanatik firqahnya Asobiyah. Ngro sita rontok ibu-ibu alim nu pidato Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dadi ora taala. Sing pidato kedua itu fanatik nak lafat kok hadis rasa ditambah. Iso muni. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala. Ya lha Allah disifati taala wae ora oleh. Sing kan warahmatullahi taala wabarakatuh. Sing musuhe bareng pidato kedua.
Assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala. Langsung ada debat. Sayyiduna Muhammad Rasulullah, Muhammad tanpa Sayyiduna Rasulullah. Ngono kok geger nganggur. Aneh-aneh. Ngono ora rasa berdebat. Wis biasa kita muni Sayyiduna sering ora nggih sering biasa. Sahabat riyen muni ya Rasulullah biasa, ya Muhammad ya biasa. Muni nganggo ya Maulana Muhammad nggih. Nggih biasa. Ya sepanjang ya seperti itu memang itu dialek. Ya memang itu nopo dialek. Ya biasa saja. Karena masalah dialek itu kan kita tidak pernah tahu itu bahasa Indonesia apa bahasa lokal. Jadi kalau dalam penelitian ulama itu begini. Kalau mata itu maknanya meninggal. Mata itu meninggal itu bahasa nasional. Sehingga nyuwun sewu Muhammad ya mata, Bilal ya mata, bahkan sahabat yang paling biasa Abu Hurairah ya mata. Ya nyuwun sewu misalnya nanti Abdul bin Ubay orang munafik ya mata, Abu Jahal ya mata. Kemudian bahasa nasional itu di Mekah juga ada bahasa lokal disebut kalau misalnya Rasulullah itu tufiya Rasulullah. Napa? Tufiya Rasulullah. Bukan mata. Tapi Quran istilahkan pakai bahasa nasional, makanya afa immata au qutila Nabi Muhammad istilahkan innaka mayyitu wa innahum mayyitun karena pakai bahasa apa? Pakai bahasa apa? Nas. Pakai bahasa nas. Ya seperti itu. Kalau balik malah teng Said Zabid. Agama Islam ini sudah melewati fase-fase terburuk yaitu lahir setelah agama Nasrani. Sing mendewa-dewakan Isa seperti itu sampai Isa itu Trinitas salisu napa? Salasa. Satu dari 3 unsur manunggal apa tuh? Agama kita ini mengajari kita membaca sholawat Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma adalah subjek Allah, pelaku sejarah, pelaku semua kebijakan. Muhammad menurut apapun dalam redaksi itu, dalam siakul kalam adalah objek. Objek itu yang mendapat. Kalau baleni malih. Allahumma berarti Allah itu subjek, pelaku. Bahwa Allah yang memberi anugerah. Anggap Allah yang memberi anugerah. Kemudian Muhammad posisinya apa? Objek yang mendapat anugerah itu. Justru dengan bahasa itu umat ini tidak akan memposisikan Muhammad kayak Allah, kayak Nasrani memposisikan Isa kayak Allah. Karena wong Islam ini ya Allah berikan rahmatmu kepada Muhammad. Kan gak mungkin dalam kondisi seperti ini objek akan menyamai subjek. Paham sih kalau masuk? Fawwahu wa fa'il, fawwahu wal mukhtar. Allah al-fa'ilul mukhtar, zat yang melakukan semua kebajikan, zat yang menentukan siapa yang perlu diberi kebaikan. Itu kita minta supaya kebaikan itu diberikan Allah kepada. Bagaimana mungkin kamu khawatir umat ini akan melakukan kemusyrikan? Wes kelakuan billah umat ini. Nak musyrik kemungkinannya kecil, mendudukkan Muhammad ke Isa itu kecil karena yang mereka pakai adalah wiridan sholawat. Berarti kan segala level kan Allahumma itu Allah pemberi, Muhammad yang mungkin enggak orang punya perasaan seperti itu mendudukkan Muhammad kayak Allah. Enggak mungkin kan? Itu hebatnya saya itu wis agama iki selamat dengan redaksi. Lah sing roh yang ngono iku ulama. Nek ulama maca selawat itu dagang, Kang. Utang akeh yang maca selawat sakmene kasil. Duwe karep maca selawat sakmene niku wong dagang ora ana filsafat selawat itu ora ana. Tapi wong bener pira-pira gelem maca napa? Selawat. Sing dihitung-hitungan jelimet ya ulama wau. Lah kula nu pun kena pengaruh Said Zabidi. Mulane kula maca selawat iku Allahumma objek subjek oke. Sholli ala Muhammad objek. Wah bagus lah ini tidak mungkin umat ini melakukan kemusyrikan. Muhammad disamakan dengan lali karepe Kang. Yakin wis wong maca selawat kaya kula nu lali karepe. Mergo terus bangga ambek redaksi salat. Bahwa redaksi ini penyelamat dari Annalahu sak temene kedeman aduan ana musuh. Ada kang luweh musuhi. Wong sing nyangka duwe musuh sing luweh ekstrim min nafsi dibanding awak dhewe man. Nafsune man. Allah iku berarti sithik apa ma'rifatuhu apa ma'rifai wong bi nafsihi kawan nafsune man. Wong sing ngira dhe musuh wong liya sing luwih canggih tinimbang awake dhewe. Padahal hakikate musuh terberat awake dhewe. Iku berarti kollat iku sithik. Apa ma'rifatuhu apa pengetahuane man di nafsihi lawan awak dhewe ne utawa lawan nafsune man. Waman tegese uti sapane wong dona iku nyangka sapa man annalahu satamne kedue man aduan ana musuh.
Aqwa ingkang luwih kuat min nafsihi dibanding awak dhewe man. Nafsu iku siji al ammarati yaiku nafsu sing banget tukang perintah elek. Ammarah iku saka kata amir banget ngongkone elek. Walawama lan nafsu sing banget tukang protes. Dadi kata laumun iku nak isim fa'ile laim nak di sifat balagha lawamah banget protes. Wong sing nyangka ana wong liya luwih dadi musuh dibanding nafsune dhewe. Sing sifate nafsu ini banget ngongkon eleke, banget akeh protesi. Fa innahu mongko sak temne man iku lam ya'rif, iku ora ngerti sapa man. Fa innahu mongko sak temne man lam ya'rif. Iku ora ngerti sapa man nafsahu ing awak dhewe man, nafsahu ing awak dhewe man kok ing nafsune man. Bon iku jelas ya. Jadi alamatnya wong ngerti pangeran niku bayangno ning dunya umum dekne mbek Allah to. Ya dekne mbek Allah to. Kemudian yang paling kebutuhan pokok nggih kalian pangeran mboten kalian liyane. Iku tiyang makrifat. Tapi nek ana wong ngerti nyangka tok ora usah nganti yakin, nyangka tok nek ana barang penting liyane Allah. Sing luwih parek iso nulung dene. Iku berarti orang ngerti Allah blas. Ya wau bolak-balik kula matur gitu. Nak cara ilmu hakikat itu ngitungnya ngeten gitu. Barang nak kadung wujud itu ndadekno pikiran. Mulane sementing wujud sih. Kula baleni malih niku ngono. Hikmah teng kene kitab niki maknane ilmu ati. Enak teng Jawa Timur hikmah iku ilmu jadi. Mulane iki akeh kiai itu mriko bulet-bulet Dimas Kanjeng kok jadi kiai. Kemanane hikmah niku ilmu napa? Hikmah itu maknanya itu atik ba'il qulub. Jadi ahli hikmah berarti ahli doktere hati. Nah, santri-santri lah yo akeh sing bidol. Belajar apa Kang? Bar syariat Gus. Ngaji apa? Hikmah. Jebule maknane ngaji apa? Syukur. Mane do melarat lo syukur. Aman golek akeh, golek keris gunung kidul, munggah ada munggah gunung golek. Kalau di konco untuk keris ke Gunung Budak, saat ini melarat era karuan. Ya, rondok anu, tapi menrondok, ulo seneng. Kan gue berarti kalau orang iso malah seneng kayak gendeng. Yang gue cari gue ilmu apa? Hikmah. Hikmah itu ilmu yang jadi tambahane hati itu hikmah. Di kalau baleni mati, setan itu carane bodoh, itu barang diwujud nasi. Nah, es wujud terus banget penting. Nama kepenting kadang sing mbok sepelekno iku barang sing banget penting. Jadi kok Allah Subhanahu wa taala zat sing banget penting. Misalnya kowe liwat jembatan sing kokoh, misalnya jembatan tempel misalnya antarane Magelang Yogyakarta. Terus mobilnya bisa liwat. Mesti pikiran pertama kowe bisa liwat mergo mobilnya canggih. Gara-gara mobil anyar normal aku bisa liwat. Umpama kowe dadi wong sing gawe jembatan wah semane gak ngerak. Masih mobilnya nyanyar, masih Alphard, nak jembatannya jebrol ya. Orang iso nopo liwat. Berhubung numpak mobil, jari ini yang mari iso liwat itu mobil. Itu manusia. Jadi gampang, manusia godonannya gampang. Dan setan mau ngono-ngono tok, mau ngakal-ngakali ngono tok. Lah kowe iku iso katut saking gobloke wong ngono jare wali-wali ngono diakali ngono wae kok. Salike lagi seneng gawe wedok, sama ayu, iso urip tanpa jahe. Ujug muni ngono. Paneh ngono tok ujug-ujug muni. Sing karuan ra iso urip ora ana oksigen blok. Zaman cai kurang kenal kowe ya wis urip, tapi bareng wis kenal. Gak iso mak aku bahagia tanpa untuk cai. Zaman kecil iki dolanan banyu, dolanan ekran yo bahagia. Kok aneh saiki ngantungno bahagia nak untuk caiku. Caiku wujud kapan? Kowe lek seneng yo. Ora iso urip nek ora untuk caiku. Ini kan goblok. Ora iso urip nek ora oksigen iku ora iso napa. Nek ora caiku kan gak masalah, tapi nek ora oksigen. Jadi setan itu semua ngono tok kegiatan itu. Paham? Jadi kayak misalnya kayak mulang santri ini nak setan gitu. Kayak mulang mergo sing ngrungokno akeh. Jadi kayak kudu seneng santri akeh itu setan. Nak cara wong sing makrifat billah juga pangeran ngutus mulang. Terus pangeran menemukan saya dalam keadaan mulang. Pun kula syukur. Cek sing ngaji sithik, cek akeh, cek turu, cek elek, cek paham, cek ora, pokoke ngaji itu terus pangeran. Saiki pangeran meresani kula mulang. Berarti sesuai perintah saya diawasi Allah dalam keadaan sesuai perintahnya Allah. Maka saya happy.
Lah makhluk-makhluk sing ngarep kuwi iki wis beno wae. Pokoke barno wae. Wong ora jelas-jelas wae. Ngono, mulane kabeh ulama iku seneng mulang tapi ora seneng santri. Mergo santri ku donya. Tapi nak wong seneng santri ora seneng mulang dadi nasihat ekonomi. Mau di manajemen iki bagian dagang iki bagian dagang iki. Nanti raine ra rupa napa santri. Wis modok pirang-pirang tahun kok malah pinter dagang. Kok ora iso maca takbir, kula riyen kan jaga koperasi. Tapi kayak orang malah gedeng kiai ngono sik lumayan belum nyai, Pak. Iku jenis seneng santri tapi ora seneng mulang. Nak umum ulama iku seneng mulang tapi ora pati seneng santri. Mergo santri ku donya. Nah, kecuali kayak seneng mulang, senenge santri mergo kanca ngaji. Iku lagi halalan thayyibah, lagi napa halal. Mulane wong iku kudu ngerti. Jadi ngerti nak pangeran paling penting. Ya carane gampang dilatih ngoten. Kula bola-balik iki melatih diri seperti itu. Jadi umpama kowe mangan mesti darani sego iku penting. Berhubung ana sego aku iso mangan. Tapi umpama kowe dadi gulu atau dadi weteng atau dadi sistem tubuh. Pas semane ana sego nek kowe setruk gak iso mangan. Kan gak ada gunanya ada nasi tapi ada apa setruk. Berarti sing mari iso mangan iku sego apa sehat? Sehat. Mulane ana ulama iku lucu. Dolan ning gone Khalifah Harun Rasyid. Khalifah Mahmud. Tapi ulama zaman dhisik saiki ora ono ulama wis entek. Ya ada entek, zaman akhir ora entek. Harun Rasyid itu mangan pokoknya dijamu makanan mewah semua. Ada kambing bakar, ada macam-macam enak. Terus si ulama tadi dipanggil. Kamu itu ulama yang saya hormati. Mohon ikut makan di sini. Ini semua makanannya enak. Jari ulama tadi. Coronya aneh Harun itu makanan enak kok cek repotnya ini. Kudu ono daging, kudu ono menu semua selera Anda ada. Sing Maria enak itu aslinya situ. Ya itu sehat. Boleh sekali-kali ke waras, sing mari mangan enak itu sehat. Ora kok menune itu mewah. Misalnya menune mewah kira sehat tapi lagi do istighfar. Jadi ulama dhisik iku waras tenan. Saiki wis ora ono, ulama waras iku ora usum, ora usum.